Mergawe maneh mergawe terus. Assalamualaikum, kembali lagi di mini vlog Mamai Abil. Kegiatan setiap hari, kegiatan di bulan puasa. Untuk di pagi hari setelah ngeterno sekolah iki nyandak penggawean bungkusi jajan. Jadi iki mengisi waktu luang, engko lek poso digawe glimbang-glimbung malah kerasa posone. Lek digawe kegiatan koyo ngene iki iku gak kerasa posone. Tapi lek bungkus ngene iki mungkin sampai jam 1 jam 2 wis mari, terus tak tinggal istirahat tangi-tangi ngeterno bocile ngaji. Dan setelah ngeterno ngajiku mau kita persiapan gawe bumbu seblak dan lain-lain. Soale seblakku iku bukae iku setelah sholat tarawih. Mergo bulan puasa makane bukae setelah sholat tarawih mesisan. Dan tutupe iku pun ya tergantung bocile. Lek bocile menang ya rada dalu, tapi lek bocile rada rewel ya sore-sore tutup. Dan kemarin anak sing komen, "Mbak, tolong sepil alat perekate." Nah, iki lho tak sepil alat perekate sing tak gawe mergawe sak benduwina ya wis ngene iki. Dan iki gunakno listrik koyo sebangsa setrika ngono ku lho, Bes, panas. Iku arane elemen. Elemene ku tumbas terus ngerakit dhewe, tapi sing ngerakit enggak aku. Aku iku dikei teko gudange. Koyok meja, corong, elemen iku wis oleh fasilitas teko gudange. Terkadang anak sing komen jaluk sepil cara pembuatan elemen, dan saya gak iso nyepil soalnya ya gak pernah gawe elemen iku mau. Masih lanjut mergawe iki aku bungkusi mie remuk atau mie kremes. Kadang anak sing muni kok diarani mie ku mie apa, Mbak? Ndek kene iku nek mie remuk ya arane mie remuk, nek sepat ya arane mie sepat. Embo mesti nek ngarepe ku ono mine. Iki masih lanjut ngrentengi, dan sak rentenge iku mau isine 10 biji ditali dibentuk koyo kembang uapi ini iki. Nek wis terbentuk koyo ngene iki oleh ngebalik kupu enak, karek noto loro dilebokno. Lek gak dikono ngene iku nek ngebali kesuwen, dan ini masih lanjut ngebali.